Iki aku katene jebut base camp grupku yaiku Bento Crew apa sing jerone ayo tak delok. Ayo. Nang aku. Iki lho guys base camp Lho, padha turu kabeh. Mas, tangi Mas, tangi. Monggo, teng iki Mas. Teng ngajeng kula badhe takon-takon Mas niki. Ayo Mas, monggo teng nyoba. Monggo. Ayo. Tak kenal lo siji-siji, ayo. Mas, monggo Mas. Oke, Ayo metu kabeh, Bro. Oh, digawe ngono kok. Metu. Iki arepe takon-takon iki. Tunggu. Enggak apa Mas. Kene prank iku kok mburi yo. Kene. Kadang sih. Mas, monggo. Nggih. Perkenalkan apa namanya jenengan, monggo. Nggih, ente. Monggo, Mas. Sik rapi. Cakot tangi turu. Lho, Mas. Yo. Pancen ngabuat nang to. Cek raup, guys, cek raup. Apa tinggal lha iku? Oh, nggih. Nang ono nang rek ini. Kaini. Nang mbok Suwe ya raup. Murah dia. Oh, iki. Rada rene lho, Mas. Iki lho. Nggih. Mari kan tak, Mas. Ini apa iki? Lampu. Aduh. Monggo Mas jenengan perkenalkan namanya jenengan, monggo. Lah apa anu? Monggo. Iki yo keriput-keriput tok lho, Mas. Kak, mboten apa-apa sih, yo sak kru. Monggo. Sik. Ngantuk aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Yaman Hasya. Saya banter Mas. Bisa dipanggil Oyi. Saya pemain gendongan. Oh, Anda tahu. Mesti sekitaran Markondan kenal aku. Lah niku ren. Saya. Assalamualaikum. Lho, kacenge takon-takon Mas. Lah niku rencange ten pundi, Mas? Kabeh. Mantuk. Cek turu bebanjar no. Cek kae tok nih. Apa? Ini Mas takon, apa awal berdirinya Bento Crew kuwi? Itu dah iseng-iseng. Yo ngeleno. Pas duluran ngono dulur. Lumpukna dulur. Nang kene ku asine boga sak kru jaranan boga ya Mas. Ya teko ndi-ndi. Kula nggih asline niku tekan Basudewa kali pasukan babar. Terus ketemu iki nama grup Bento Crew. Nggih alhamdulillah ya apa niku krune sampun kathah Mas. Nggih. Niku sing kameramen nggih, kru. Niku. Ngantuk. Jenengan kenalaken namanya jenengan, Mas. Gerak aku sing nyoteng ngantuk aku ngobrak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Yayan Ramadhani. Bisa dipanggil siapa? Bisa dipanggil Mito. Ini orang-orangnya. Nggih pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Mau bisa. Terus rencananya ku apa nih dipiyekno iki? Pin. Nggih, apa nek adate wong Jawa niku pas aku dislameti sih. Yo, guys. Tompangan Mas. Nggih. Kene wis bersedekah mawon. Kene nggih mari sedekah berarti burung diresmekno. Krune iki.
Yo paling kebekane ben ya bareng karo selamatan. Yo ngenteni corona ilang. Tau. Boy nek kajenge mriki nggih mboten ora apa dulur-dulur sing kajenge mriki monggo. Ngajeng ngecok. Kajenge ngecep nggih monggo. Nggih enten nomor WA-ne ten ngisor. Nomor WA kula nggih saged niki nggih saged. Iki isine basecamp apa ae iki? Nang jero kono. Enggak nek sapa ae yo. Monggo nek jenengan dulu aku lho. Nika batang siji nika tilem mawon iki. Dan TV terus iki sing senengane gincuan niki. Niki gincuan tok. Mata kok. Niki mboten lengkap Mas, mboten lengkap ya. Biasanya nek kumpul-kumpul gitu mriki. Nek badhe mriki nggih monggo. Alamatnya teng pundi iki alamatnya? Dusun Ngrembyong. Ngrembyong. Desane Plandaan. Ya sampai Sapri. oh Desa Muri, kecamatannya Plandaan. Yes, sak wae sing katerene nggih monggo. Sak menit tok videone tak tutup assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe aja lali subscribe ya, subscribe iku gratis. Selalu nge-save nomor gue.